nggonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane dadi lawan politik ora debu dadi korban ambisi reformis ayo Maria nadyan caca netramu kami ngerti batinmu andi kucing andi asu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja aku mau ngayomi jaga raya rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake salungaku akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu andi kucing andi asu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja aku mau ngayomi jagat raya
Dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan badhe rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Kucing LSM opo partai ormas opo mengerti sing penting tumindae keringat walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya. Dicegal rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salwamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal rono mrene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Sampun matur suwun. Saya buri wis siap